sleng lho. Seleng ora ya. Bukane sampean ya, Lintang? Nggih. Ya, ya. Ya. Esok, ayo. Esok awane ngomah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Ngobeng midarang gantung goleki. Ora krasa esok awan lagi gengi. Man nyengat yo kang nyawang yang leyang kang sawang melo ing Wis, asal ora kopiku. Ayo. Ditakoni sik no rek, ngombene dhisikne ora. Aku ada tidak Kairo. Kairo. Iki bawa ya, Nduk. Nggih. Kodang kuning sak bawane iso. Nggih. Cegos, Napa? cegos, Jegos niku napa? jedak, Jedat niku napa? injo, Enjoh niku napa? benjo. Benjoh niku napa? Iso. Oh, nggih. Ah, saged. basa Cara iki ngene kan. Pak Gareng ngono enek enjo, enek jedak, enek enjo. Oh, Iso nggih. ya, Nduk. Nggih, Iki saged. bareng karo Mbak Pimpah iki. Umi Hafifah. Hafifah, kowe ya iso, Nduk. Insyaallah saged, Pak. Ya we nembango. Mutung neh. Ora. Parak subuh barang kok sik pakpek. Kuwi mbok diowahi piye-piye ora iso. Ora ya kuwi ciri-wanci leno ginawa mati. Nah iya, Lintang Kairo. Wingi pas nderek bapak nang Medion golek Mbak Umi pas ra nderek Mboten ya. saged nggih. Ah iya. Tirase Apa kok golek Mbak Umi sebabe apa? nggih pengen Bapak. Mbak Umi wingi ra iso melu, Mbak Umi sik pacaran wingi. Tirase pramuka ta tirase. Lah wolo bareng diarani pacaran boten ora nganggo pak. Lah Boten iya. Bapak. Lagi ambiar ya an kuwi padha ae. Iya. Wes tak omongi ya, lek guru mikir awakmu dhewe, ngono ki nganti ambiar berarti sampean tidak beriman. Kejaba wis omah-omah duwe anak, ambiar kuwi lumrah, mergo sing dipikir wong akeh. Nggih, Ngono Pak. kuwi nyuda semangatmu, lek mau nembang barang malah kendo. Enggak boleh seperti itu. Nggih, Pak. Enjoy terus, Nggih. semangat terus, Nggih, Pak. profesional kerja. Dan semangat ki pacaran aja padha nome karo tuwekan ngene iki. Gareng arep Kowe kerancun. semangat aku ceksek. Lek si Umi ngerti pacaran, lek omong mbok diatur enek bocah iki lho. Apa ki ora ngerti? Ya urung kelas 5. Bocah milenial kok ora ngerti pacaran. Ngerti ra, Nduk? Nggih ngertos. Loh, biara kowe. Oh ya wis karepmu kono, Nduk. Lah aku perkara HP we kalah karo dheweke kok. Kalah piye? Jajet apa kuwi? Nah, pokok becet-becetan gulas pokoke. Lah iya. Heeh. Yo, Umi dhisik. Ya. Ayo gareng kopi ayo. Ayo Kairo, sapa umi sik? Yo. Nadyan wujud temong peksi Lintang, peksi preso, Nduk. Nggih, Napa, Nduk? burung nggih. Burung. Oh, iya. Jas pinter. Milenial kok takone werna. Turangga ngerti, Nduk? Mboten. Turangga kuwi Jaran. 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 Oh. Lek Dwi Pangga, Nduk. Mbok Jare mboten dadi sama- dalang kudu ngerti. Dwi Pangga apa? Mboten samara Bapak. Gajah. Oh, gajah. Lek sono, Nduk. Mboten samara. Sono iki ya. Oh, Iki. nggih. Sonone lagi mimik. Sono, iki anak sono. Yo jajal sampean, yo Lintang. Gareng. Yo.
sok yen wis gedhe kaya Mbak Umi. Nggih. Anu ya, sok lulur awak ya, Nduk. Nggih. Kaya Mbak Umi putih iki luluran iki. Ngene iki sik kok ditutupi jarik wong ketok. Didelok kok ditutupi jarik. Isin ngono isin bocah. Kan kaya Mbak Umi lho putih iki. Mone kuwi ya meko kuwi padha. Karo wis dipacar wis sik. Iya, Umi yo. Nano. Alus manis nangsa Yo, Kartika, yo. Lintang. Kartika iki sampeyan, Lintangi Kartika. Lah kudu ngerti karo jenenge dhewe. Puyer. Apa kok puyer? Bintang. Oh iya, bintang. Saya takoki ibu guru nami kula Kartika ngono ya. Nggih. Heeh. Ya, iya Kartika, Nugroho ayo. Terus nanano Golek isi podang jenar Alah, sampean kok iso pengen dadi dalang apa wis ning omah nyekel wayang? Nggih. Sabetan ngono. Nggih dereng niku. Lah ngapa? Ya, Lah nyekel masih. apa? BPKB apa? Mboten. Kok malah diajari utang tuh bocah. Lah kemakjul ora krasa. Lah mulai apa? Wis belajar apa? Riwayat pribadi terapke wong Nggih liya. niku tasih ngano baca naskah niku lho Bapak. Kalian ngano niku lho joget-jogetaken. Joget-joget. Nggih. Ki Joget, cah iya. pinter. Nggih. Ajar yo ngedep naskah, aku ki ajar ngedep nasi. Ah iya. Timbang kowe ngedep kertu. Ayo. Duh, lah iya kuwi. Ayo lah, wis iso kae wis maca surep Data Pitana kae, Nduk. Bisa. Dereng diajari. Dereng diajari. Urung, aja ngarani to. Urung kok. Iya. Kudu ajar kuwi sik, mergo kuwi nggih janturan awal. Suwuh rep Data Pitana. Nggih. Itu dari serat Adiparwa, kudu ngerti sampean. Nggih. Suwuh itu hilang, rep itu sepi, Data Pitana apa yang akan terjadi ngono kuwi. Oh, nggih. Yang terjadi terjadilah, ngono ya. Nggih. Heeh. Wis belajar ngeprak. Sampun. Ngeprak ngene iki iso? Nggih. Wela, elok. Rasa saiki sesuk bengi njajal ngeprak ning kene ya. Ning nganjuk sesuk ya. Nggih. Lek Mbah renek insyaallah. sesuk ya. Mbok saiki wong aku sesuk ora mbok jak lho. Lah iya mula ben sesuk wae kan wis enek sampean ngono lho. Lek sesuk lek arek pelawake ben lintang gen melawak. Lah aku ora iso nonton no. Lho, streaming. Bisa apa ora kowe buka streaming? Lah kan kok ke HP po aku mau nonton streaming iki. Lah nunut bojone apa tanggane pos kampling. Bojoku nonton BF kok. Weh. Oh, laidan ora. Kan lho ngopo sih? Lah BF iki Blue Film iki. Sing ngomong sapa? Lah apa? Lu kok ora gaul kowe iki. Ora bangsa ngono. Apa kuwi? Oh. Kok tak kandhani pokoke. Iya. Ana de khususon ngono. Iki mau sapa sing terakhir mau? Kula. Nah, saiki berarti Umi ya. Oh iya, Nggih. yuk Om. Ya. Iba bunga Ngono. tiku Kowe diganggu. Sentimen karo kowe. Mula aja kesusu di pacar. Kowe anggere di pacar kabeh do serik ganggu kowe ngono kuwi. nggih Pak Embuh.
Nesu neh. Oh dipakpek-pakpek neh kok. Tak kira wis lali jebul sik metu neh. Bareng ya terakhir. Ya. Nyanding bisa Depan-depan. Menteleng. Terus cakar-cakaran, adep-adepan, menteleng-mentelengan terus cakar-cakaran. Sampe nek adep-adep kan iso saling mengontrol ben ora beda. Tapi ora nganggo menteleng kok kaya ora menteleng ya. Nggih. Bali neh adep-adepan Bali ya. nyanding bisa dadi So, cah loro so tos. Yo. Iya. Apik. Kaya pemain bal-balan pisan. Jan drummer kok sleng lho. Seleng ora ya. Bukane sampean ya, Lintang? Nggih. Ya, yo. Ya. Esok, ayo. Esok awane ngomah wis ora kerasan. Kaluyuran anggele sing tak sayang. Ngopeng midarang gantung goleki. Ora krasa esok awan nganti man yen ngati yo kang nyawang leyang kang sawang melo ing ngampang jangan tak didik sapa kademen salah ngoceh dheweke ngalih cocok Elekae tak suwon pacengise padang kuning agawe Saking Johor, Malaysia. Mas Guseng, monggo.